kita panggil untuk Anda semuanya, untuk dagelan kondang atau komedian kondang. Ada Sendor Sergio dan juga ada Rokim Sanjaya. Persiapan mergo Pak Sentur lagi munggah panggung. Wih, salam salaman kayak wong bodoh ae. Ayo mikir ndang dicekel. Kok malah nyekel Orjen iki lho. Lagune Taman Juruk nyanyi sing penak, Pak. Mergo suwe ra ketemu karo dulur-dulur ngiri Sendang Mulya. Saya bendo lungguh saya ibu-ibu. Wah. Umpan nek lungguh ora tenanan ora kepenak nyawang aku. Karo nyawang aku ya, Pak. Gak do ngingetno aku blok. Gak ngingetno aku. Alah yo blas wis bosen ngingetno wong ganteng. Kudune ngingetno wong piye? Luweh barek. Mosok kowe barek. Barek iku kembal korek. Nyanyi sih Pak, nyanyi sih. Nyanyi apa? Lagune Taman Juruk. Oh. Lagu sing lagi viral. Rom. Neng, nengkut, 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 nengkut. Terusane piye? Nengkuto Solo. Nengkuto Solo. Jo. Neng kutha Solo kowe lalaku. Alah, alah, salah. Nganggu musik aja. Ayo bersama Fresh Music. Satu tembangnya ada Fresh Taman Juruk. Pasti asik. Iya, iya. Menjo kagem sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh ugi ingkang katemben rawuh sugeng rawuh sugeng hampir sami. Solo modal lan mudi ning Taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo modal lan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cahya ning bulan rajan pucuk ing semoro angin kang teko sasat gowo gendeng tresno banyu Bengawan sinoro cahya ning bulan lir sewu tiyang anglerap gugah kenangan ngrasake opo sarwa ono ning Taman Juruk taman indah kota Solo papan kreasi awan lan bengi sedo suka-suka welinge jong nganti Ruwet Shooting Production. Ruwet ya gak fresh. Buru Cukup Audio.
Neng kutho Solo mudolan budi neng taman juruk ing pinggir Bengawan Solo mudolan budi awan lan bengi suka-suka nanging aja ngiket janji cahyane ning bulan rajang pucuk ing cemoro angin kang teko sasat gawa gedeng tresno banyu Bengawan asmara cahyane bulan lir sewu pian alera gugah kenangan kersake opo mung sarwa Kutho Solo papan kreasi mudolan budi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Wah luar biasa nek lagu iki ngono cetha Taman Juruk judule. Lah iya. Iki mang aku ana direkuwek keles rekuwekuwes. Iku ana njaluk lagu yo basa ne. Alah-alah. Rekuwekuwes. Kowe iki mbok aja isini-sini aku toh, Pak. Iki katokan ta ora? Ya genah katokan. Lah kok isin? Maksudnya kamu itu jangan bikin maluku. Oh tidak, saya akan ke Sumatera. Tak pacul biasem. Lah kok ora ning gone? Napa Lombok ben pedesen. Ora, kok ora ning gone kono. Iki lho. Gasa kono. Gasa untumu. Ben kena bom rupane kaya Palestina. Iku jenenge request. Ana jalukan lagu. Nah, lagu itu namanya request. Siji ki mang Taman Juruk. Siji Taman Juruk. Juruk. Yo. Juruk. Ya, terus nomor loro apa mang? Nomor loro. Nggak tahu dilat rayem bosok ngono. Nomor loro. Apa jenenge? Ah, lah sing lagu lagi ngetren di nganane iku lho apa? Apa? Iku lho sing mbok nyanyekno di nganane iku lho. Lah iya judule apa? Oh gak, kok apa iku lagune piye? Lho, kowe iki tak takoni kok iso. Lah iya judule iku aku lali kok. Lah iya lagune judule apa? Oh gak, ora roh aku kok apa? Apa iku lagune sapa? Lho, lah jarene kowe sing dijaluki. Iya sing gurinan iki mang lagu tek empuk jeru iku lagu apa? Lagu. Lagu kok rek. Oh, ngerti aku. Dor-dor jaluk lagu empuk jeru. Empuk jeru iku ah. Iku judule Mangku Purel. Gak kiyu-kiyu piye? Mangkel ya. Lagek iki ana lagu empuk jeru. Apapun lagunya, apapun lagu permintaannya, kalau bersama Fresh Music fresh pasti music. Asik. Asik, pasti oke. Okay. Apalagi didukung bersama Mburu Cukup Profesional Audio. Wah, audio ini jan penak tenan Pak. Malam hari ini audionya luar biasa. Ora ono audio penak. Loh, audio bengi iki jelas penak. Oh, penak kok do dadi nganten. Loh, dalung rabi audio. Wong edan iki penak yo empuk jeru. Maksud iki audio sing digawe pentas malam hari ini. Yeah. Iki penak dirungokke, rasane yo kepenuk. Alah, penak bojoku. Bojoku iso empuk jeru. Sik ah. Lah iki lho rembug audio kok tekan bojomu iki lho. Lah, wong wedok iki. Lah nek kowe ngono lho, Pak. Anu audio. Kowe lho jare nem yo. Penak bojomu timbangane salon, timbangane audio. Lho jelas ah. Lah nek kanggo aku, nek kanggo kowe. Wis to, nek kanggo wong wedok. Heeh. Karo salon. Salon. Nek aku tak utamakan salon.
Ono yo ora yo wong wedok nek aku. Nek aku tak utamakno salon. Kok iso mbok utamakno salon piye jajan? Upama lho aku duwe dhuwit akeh. Mbok kon ragati cah wedok karo ragati salon iki tak pilih ngragati salon. Kok iso? Mergo ana bedane antarane salon karo cah wedok. Bedane? Bedane enek. Bedane salon. Nek salon, nek salon iki diragati, diragati. Ketok wujude ya dadi nggone dhewe kena nggo nyambut gawe. Iki nek salon. Salon. Lah nek cah wedok. Nek cah wedok. Wis toh akeh-akehe jaman saiki. Yo. Diragati ketok ayu, ketok mening, dicolong kancane. Oke, blok. Iku yo goblok. Lho. Kowe pinter dhewe. Alah, alah, golek bojo ayu ra. Nek aku yo moh nduwe bojo ayu. Nek aku elek lah nek loro. Alah, alah gayam sing mayoni kowe ku yo sapa? Ora nek lah mulane aku golek elek lah nek loro. Kowe iku sing ora pengalaman babakan audio. Lah lah lah, kowe koyo pengalaman-pengalaman no. Lah nek aku jelas babakan elektronik apalagi audio pengalaman. Tenan, tenan tak takoki ya. Tak jawab, kemang kondur rak bedane salon karo cah wedok. Iya. Nek salon diragati, ketok wujute dadi nggone dhewe kenek dinggo mergawe. Nggo nyambut gawe. Nek cah wedok mbok ragati, akeh-akeh ketok ayu dicolong kancane. Tapi rekoso kowe. Lho, rekoso piye? Nek cah wedok mbok keloni penak, lah nek salon kesetrum modar. Meh apa kowe? Iku lha gek bedane salon karo cah wedok. Saiki tak bandingno neh nek kowe ngenek-ngenekno salon. Apa? Kowe pinter tenan. Pinter? Saiki bedane apa nganten anyar karo mixer? Bedane apa nganten anyar karo mixer? Jelas. Jelas apa? Nek mixer salah, salah. Kowe ambekane salah. Salah pokoke ora usah muni las. Ya krek tak kene. Lah aku kok goblok men toh? Mosok aku urung ambekane wis salah sih. Salah kowe wong kowe ra goblok piye wong pakan ndok sajen. Lah salam kowe anggere ngetoprak mulih nggo mondok sajen. Iso digotok iso mecungul pitike. Lah. Wong. Lah ya enggak jajal. Aku tetep iso jawab. Bedane apa nganten anyar wedok? Karo salon, aduh karo mixer. Nek nganten anyar. Alah salah, salah. Itu baru membangun batra rumah tangga yang baru. Alah, alah turu piye kok dibangun no itu. Ya aku ki rong bar ya. Alah wis mbok barno lah malah nemen salam. Kalau mixer. Alah, alah, alah. Wis salah meneng ae salah sitok untuk songo. Nek salah pirang-pirang untuk nul gitu. Wis sampe meneng ae. Tinimbang aku mbok salahno terus. Saiki aku genten sing takon. Oke. Apa bedane nganten anyar wedok karo mixer? Sik tak takok. Dek iki sapa ngantene Bu Susi? Sisi. Lia, bojomu sapa jenenge ya? Nur, Mas Nur. Bedane ya. Bedane nganten anyar wedok karo mixer. Nek mixer, nek mixer iki pentile diuntir. Saya diuntir, saya diuntir. Iki saya banter suarane. Oh iya bener. Mergo mixer kae pentile akeh ya. Akeh. Pentile diuntir. Diuntir iki saya banter, saya banter, saya banter. Iki suarane malah menggelegar. Iku lak mixer. Mixer. Lah saiki nek nganten wedok. Ngeyel trek iki ku nek diomongi. Nek mixer iki trek pentile diuntir iki saya banter suarane menggelegar. Lah iya iku nek mixer mergo pentile akeh, pentil diuntir suarane dadi banter. Iya. Iku lak mixer. Mixer. Saiki nganten wedok, Pak. Kok tak bacok lho, kok ngeyelan mong-mong. Wis tak omongi ngono gak aku. Lho kowe urung jelasno e. Jelasno apa? Iku mang lak mixer. Mixer. Pentile diuntir. Saya banter, saya banter, saya banter. Suarane banter. Saiki nek nganten wedok, Pak. Takok Nur. Lia tak engko Lia omong. Pak, Pak. Takok Nur. Nek mixer pentile diuntir. Gagene ana suarane banter. Kowe tak kethok. Saiki nek pentile cah wedok, Pak. Upama diuntir piye, Pak, suarane? Suarane piye, Pak? Mbok aku iki dikandani aku penasaran lho, Pak. Bocah yo suarane piye, Pak? Matotem. Suarane piye? Lah, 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 dudune wae nang dia. Aku kandani ya, Pak. Lah yo. Kowe kena apa ya, Pak? Pentelku mbok untir.
Jangkrik omongan iso ngriyangi tekan kene. Sepurane lho aku ora ngerti ya, Pak. Ora ngerti apane wong roh mentel mbok ungkir-ungkir malah rasane kepyar-kepyar ndas. Lah aku randang mbok kandhani kok. Lah iya takok nur. Bedane mixer karo nganten anyar wedok. Nek mixer pentile diuntir, suara saya banter kaya banter suarane glegar. Nek wong wedok. Ya Allah. Nek wong wedok piye, Pak? Bocah iki ndak ape gak ono no. Wong tak biacak rayem tenan. Ya krek aku ki anakmu lho, Pak. Maksudnya gak ono ning kene nimbal neh ngono. Eh ngono. Masan apa sampe ngono kok iso ndi nggonku mang. Lho iki lho. Iku. Wong tak njupuk. Iki harga kandhani. Kene ya. Bedane piye? Wis tak omong. Kok iso. Kowe iku senenganmu. Yo iku mang bedane nek mixer. Pentile diunter suarane saya banter saya banter. Nek cah wedok pendile diuntir. Saya suwe saya lun suarane. Mangkel ae. Gak percaya nek gak percaya praktekno. Tapi luar biasa. Didukung bersama Buru Cukup Audio. Buru Cukup Audio. Pementasan malam hari ini Lujur. Suaranya begitu menggelegar. Amin, amin. Spesial untuk kedua mempelai. Selamat menempuh hidup baru, Mas Mbak Lia dan Mas Nur. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Kowe rene iki dikondungakno nganten karo panjenengane Pak Jiman karo Bugati. Dikondungake. Lho ya mosok rene mau napa? Lah aku terus ndungakno apa? Bentul. Kowe ku piye dasem genti ae sesuk? Ndak genti ndas apa? Ndas tek. Ya aku menungso kon genti ndas tek. Genah nek tuku helm ning rosokan sempu. Iki lho maksudnya iki kongkon menehi pitutur ngantene. Enggak paling enggak iki sampean iki menehi ular-ular nganten. Oh nggih. Ben ngantene iso tetek, iso kuat, iso apa jenenge dadi keluarga apa jare mang? Sakinah mawadah warohmah. Lah ngono. Ngantene tak menehi ular-ular. Nah, jane nek menehi ular-ular iki ora usah ngelangel kok, Pak. Lah apa? Cukup jajan sing disugatke para tamu undangan bengi iki iso digawe pitutur. Jajane apa? Jajan iki biasane kebanyakan nek wong digawe mesti roti. Roti. Roti kuwi ya iso gawe pitutur nganten. Ana roti wong. Lho, iso Pak nganten mbok tuturi roti. Iya. Apa iki roti? Roti. Roti. Ngantene sak kloron kudu gemati. Oh. Gemati karo sapa? Karo sapa? Gemati karo bojone. Semono uga sebalike. Sing nganten lanang ya kudu gemati karo sing Mas Nur bedok. Kudu gemati karo Mbak Lia, Mbak Lia kudu gemati karo Mas Nur. Oh, iya, iya. Dadi ben bisa menciptakan keluarga yang harmonis. Amin amin. Iku roti. Roti. Ana meneh bolu. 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 Bolu ya. Bolu ki termasuk roti, koyok jenang. Jenang. Jenang kuwi ya iso. Jenang. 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 Ngantene sak kloron aja semenang-menang. Mergo apa saiki wis duweni tanggung jawab sing abot. Amin. Dadi ngantene aja semenang-menang, saling menghargai. Oh, iya. Sing lanang menghargai sing wedok, sing wedok kudu menghargai sing lanang. Oh, iku jenang. Jenang. Terus rot apa? Bolu. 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 Ngantene sak kloron kudu mlebu bolongan telu. Bolongan apa? Bolongan telu penting iki. Penting apane? Penting tenan, Pak. Bolongan telu iku apa? Siji. Siji. Ngantene sak kloron kudu mlebu lawange wong tuwa. Oh, bolongan lawang. Bolongan lawang sing tegese mergo saiki wis duwe omah-omah dhewe, aja nganti lali karo wong tuane. Oh. Cilik digedhekke, bodho dipinterke, kudu eling karo wong tuwa, mlebu lawange wong tuwa. Nomor loro, kudu mlebu lawange sekolahan. Lawange sekolahan. Tegese dadi menungso jaman saiki kudu sing pinter. Pinter. Ngantene kudu sekolah. Pinter-pintere membangun rumah tangga ben keluargane iso jaya. Amin. Iso mubra-mubru ra kekurangan sandang pangan. Iku udah omong kebon barang sih. Loh. Ya ora maksudnya iki ngene, nek wis SDM-e dhuwur, pinter, gampang nggone golek duit. Contoh, nek pemikirane pinter, gampang nggone usaha. Oh, ngono. Ngono, Pak. Mergo jaman saiki ekonomi itu penting. Telu, telu kudu mlebu lawange masjid.
masjid kanggo sing beragama Islam menurut kepercayaannya pribadi. Masing-masing. Tegese ojo lali ngibadah. Manut perintahe Gusti salat limang wektu. Ben supaya keluargane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ora ketang sithik pitutur kanggo nganten. Iya. Lah nek kowe? Aku ya ora usah. Lho. Kowe ya kudu ndongake, Pak. Aku ndongakno nganten ya. M5. Akehe, Pak. Akeh wong ndongakno ora kulaan, bingung. Dongamu M5. M sing sepisan. M spesial, spesian. Spesial. M sing sepisan. Yo yo, M sing spesian. M sing sepisan. M yo pisanan iki lagi latihan. Latihan apa? M. Lah yo maksudnya M iki apa? Rai. Loh. Iki mang aku muni apa? Jangkrik. Kok iso malah tekan prei. M pisanan. M pisanan jare kowe M5. M pisanan iki kanggo Mbak Lia. Mbak Lia kudu iso mlumah. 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 Asik. Sing M nomor loro kanggo Nur nek Mbak Lia wis mlumah Nur ndang mengkurep. Masuk. M sing nomor telu, Pak. M sing nomor telu Mas Nur kudu iso mlebu. Asik-asik iki. M sing nomor 4 tugas Lia kudu iso mubeng. Rungokno Mbak Lia. Jeru. Sampean kudu iso mubeng. Putru. Lah kok iso? M sing nomor 5 wong loro kudu iso bareng-bareng metu. Ya Allah, Pak, ora usah mbok kandhani, mesti ngantene ya wis ngerti. Dijiman. Man dijiman, pe jek duwe kayu bongkoan garing tak nggone ngobong bocah bento iki. Lho kok malah mbok nesoni lho. Lho maksude iki ana artine dhewe-dhewe, liyah kudu iso mlumah. Mlumah iki tegese apa? Tegese mlumah iki mlumah tangane. Mas Amto mlumah epleh-epleh kaya mbok. Dadi Mbak Lia kudu mlumah tangane. Mlumah tangane iki dua arti. Sing siji mlumah tangane iki ndedonga muga-muga Mas Nur nggone nyambut gawe gangsar entuk rejeki sing barokah. Amin. Sing ping pindhone mlumah iki kanggo nampani kayane wong lanang. Lah nek wis Mbak Lia mlumah Nur ndang gagengan murep. Tegese murep iki ana rena loro. Siji murep tangane ngekeki apa kaya ning Mbak Lia sing tangane mlumah, sing nomor loro pikir dhewe. Ngono lho maksude iku. Aku ora ngerti kok, Pak. Ora harus sesuk tak SMS. Tenan lho ya. Lah iya nomerem ganti ta ora. Nomorku ajeg. Lah nek kira-kira kota kuntek. Entak contoni engko. Engko langsung aku delok karo mbok. Carane murep ngono. Engko ndang mbok video. Ora. Mbok viralno, mbok lebokno ning YouTube ora. Mbok lebokno TikTok. Ora, tenan lho ya. Yo. Yo. Iku. Iku. Sing murep kanggone Mas Nur menehi kaya Mbak Lia, iki lho Dik kayaku. Lah Mbak Lia sing mlumahke Mbak Lia. Iya. Nah, pundi Mas kayane jenengan? Pundi. Lho, Mbak Lia mlumet iki Mas Nur ndang mengkurep. Iki lho Dik kayaku terus diobahno ting tung ting tung. Iya. Karo lagune iku mang Wong edan. Iya, masuk. Dadi iku nomor 1. Iku nomor 1, nomor 2. Sing nomor 3. Sing nomor 3 kudu iso mubeng. Mubeng tegese. Nah, pripun sing nyerek? Nggih, pripun? Sik, Pak, sik. Sik. Walah. Lagi ngerti. Kulo Pak, kulo sendor Pak niki Semir. Semir iki artis kondang ibu kota Jakarta lho Pak. Sopo? Raja Dangdut Bang Haji Rumah Irama. Enggak, iki Caca Handika. Kulo Pak D, kulo Pak. Pripun Pak D? Nggih. Nggih. Ini sendor. Kulo omah gubuk, omah gubuk. Niki sendor. Nomor request-e omah gubuk. Nggih. Oh, langit mendung Kutha Ngawi. Jeneng omah gubuk karo Kutha Ngawi. Ya langit mendung Kutha Ngawi. Nggih, beres engko tak paringi, Pak. Asmane sinten, Pak De? Aku tak embe mbok gak kenal lah ya.
Lah kowe kenal apa ora? Lah lah Pak Dar ora kenal. Omah endi, Pak? Alah-alah. Mu tak jual tos biasa. Omah wonge gak bekecot ora sombong. Kewan sing paling sombong iki bekecot karo kiyong. Lah kok iso? Omah digondol terus. Mulane wong iku aja sombong kaya bekecot. Wis kenal berarti. Lho, suwe kenali aku. Masa? Lho, aku mang salaman ngono. Suwene ra umum mulai ngingetno aku. Iki sapa ya? Suwi. Iku jenenge ora kenal suwi. Lah kenal suwi. Ancen urung ngerti kowe. Lah iku jenenge kenal suwi. Ngawur. Lah iku dituruti lagune. Oke. Okay. Teruske. Iku M sing nomor loro. M sing nomor loro, M sing nomor telu kewajibane Mbak Lia. Mubeng tegese iso ngubengno kayane Mas Nur. Sebagai ibu rumah tangga iki padha karo wong Jawa unen-unene kae daringan. Daringan kudu aja nganti bocor. Iku sing nomor 3, sing nomor 4 mlebu. Tegese mlebu kuwi kayane Mas Nur dilebokno ning dangane daringane Mbak Lia. Ben diubengno Mbak Lia. Tegese M sing terakhir metu. Lah nek sing metu iku memanage administrasi utawa pengeluaran. Lunga sak lunga Mbak Lia iki kudune memanage Mas Nur, Mas Nur juga memanage Mbak Lia. Aja boros-boros koyok bojoku tak kei dhuwit 3.500 setahun. 3.500 iki kanggo setahun. Nur iki lho Nur 3.500 bojoku setahun. Hebat-hebat. Lho tenan. Mbok tukokno apa, Pak? Lho carane no. Carane iki 1.500 tukokno energen pengganti sarapan pagi. Wah iki lho perlu dicontoh kagungan teh. Wah ora sarapane wareg. Dadi ditukokno energen. Sing 1.500 lho. Lah nek sing 1.500 tukokno pengganti utawa penahan lapar yo energen. Masuk akal iki. Iya berarti 3.000. 3.000 ije 2.000. Ije 500. Ije 500. Ije 500 tukokno Promak. Promak. Iya lah wong pengganti lapar karo sarapan mesti terus kena penyakit emah. Kowe iki para-para ra bener lho. Iya, iki dadi ora ketang piye? Ya. Spesial kanggo mantene Mbak Nur karo Mas Nur karo Mbak Lia. Nggih. Karo Mbak Lia NL Nur Lia. Nur Lia. Jos wis cocok jodohne Mas Nur sebagai sinare, Mbak Lia sebagai pembiase. Wah ngono ya. Dadi bias sinar dikei lagu siji sing apik. Saurunge diwenehi langit mendung kutha Ngawi, diwenehi lagu ora langit mendung kutha Ngawi, njaluke omah gubuk. Lah ya omah gubuk karo langit mendung kutha Ngawi mau. Iya piye? Iya. Dik mau 6.000. Eh pira men? 20.000. Ya wis tenang ae Pak Dar, matur nuwun nggih Pak Dar, muga-muga kloso teles. Sing kuwasa sing bales kloso garing garing sing kuwasa sing bakale peparing kloso diluntung bandar dadu konangan. Kloso bandar dadu konangan lah klosone diluntung najano sithik sing kuwasa nek paringe mpur matur nuwun utawa luwung diwenehi lagu apa satu rasa cinta. Satu rasa cinta. Lho piye iki lagu empuk jeru. Iku lagu angel lho, Pak. Lho ki iso ta ora nek ra iso medhun muleh. Jangkrik. Mentalami lho. Lho iki mang Mbak Lia wis kandha, Mas Rokim nek gak iso nyanyi satu rasa cinta kon mlebu pawon. Diwenehi mangan. Ngentekno sisane wong mangan. Karo isa-isa piring piye? Ngawur. Sing nyanyi aku. Jajal kowe. Lho, kek gak isin. Ya jajal aku pengen krungu lagune sing piye? Pisanane piye? Lho, lah yo mbok wong kowe sing di apa sing dipeseni kok satu rasa cinta anu Gus. Satu rasa cinta. Anu kok. Coba lagi. G Gus, G Gus. G G G G Mas Agus. Langsung tancetnya G. G. Jajal. G kandhani G. G Pak. Iki yo G. Kok ngono abane? Iki nadane yo G. A minor. Lah iki lho. Ojo mbok jeru terus kok. Satu rasa cinta. Iya lah pisane. Ya Allah Gusti, mikir.
Wah, iki jan isine Agung. Eh alah. D minor Mas, D minor. D engko nek kurang panas di D. Iki kocape. Kowe dadi Mbak Lia. Mbak Lia. Kowe aku dadi Mas Nur. Mas Nur. Mbak Lia e ramping aku mbebok ngene. Ya ora apa-apa wong apa kocap kacarita kok. Oh iya. Dadi kowe sing Mbak Nur. Entek anggo kudung. Aku sing Mbak. Iki lek kudune kudung penyanyi. Wis aku kudung iki ae. Oh iku, ya ya. Aku bar wundu mbok silahno kudunge penyanyi. Kocape kowe iki ning omah. Mbak Lia. Ya toh, Mas Nur mulih kok nyambut gawe. Mergo saking cintane karo Mbak Lia nganti nyanyi satu rasa cinta. Ral Mas ral, stringe. Ekspresine harus menjiwai lho ya. Anake ganti trae kemenyeke tau. Assalamualaikum sayang. Giati. Giati. Gati. Gati. Oh iya Bu Gati, Bu Mak Gati. Bu Sugati. Ayo Sugati. Nek sing lanang iku Bu Sujiman. Pak Sujiman. Wis roh aku apal karo hukum. Aku kok ora mbok jawab. Jawab apane? Lah kowe takok terus kok. Aku iki anu bojone Mbak Lia, Mas Nur. Kok dibuat cok rahim ke roki Mas Nur. Kita sewampuk kene. Kocape. Imbak-imbake. Imbak-imbake. Assalamualaikum. Lawange ra tak kancing kok mlok. Ndang bomah. Ya Allah, mosok Mbak Lia kok logate ngono iki lho. Sing alus wong nyambut bojone kok. Assalamualaikum sayang. Waalaikum. Aku meteng. Saurung-urung kok wis meteng iki lho. Iya, aku meteng gajah. Mulane telalene cek cilik. Kok cape sing lanang teko. Ya Allah sayangku. Aku datang. Ayo. Lampane kowe wis kekudu ngono kok. Lho kok terus ayo iki lho. Nur iku sing ngene lho Mas Nur iku. Wong kidulan iku aku apal ya. Piye jajal. Aku saiki dadi anu Mbak Lia. Ya. Oke Mas Nur. Nur ya aku Nur. Iku jane Mas Nur anyang-anyangan apa piye? Eh kowe kan gak rapi kange udunen. Ana Mas Nur nek mlakune ngono iki lho, nek gagah ya. Mundur sik ya. Mas Nur iki sing gagah. Iya iya. Beb. Dalem saya. Malah kaya banci galonan. He, ora usah ngene. Lah piye wong dadi wedok lho? Ya sing biasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamu jawab dhewe. Terakhir ganjarannya gen kena aku kabeh. Waalaikumsalam sayang. Dilihat baru mbah-mbah. Sampun. Kata aku mbah-mbah. Sampun. Cak goblok. Kata aku tangguh mbah-mbah. Ya aku kata aku apa. Ini. Jumbo. Wah aku ini rasa menjiwai. Rasa menjiwai. Wes aku jadi sing lanangnya. Kue jadi wedok. Kue nanti. Iki aku ning ngene. Durung iya iya. Ekspresine sing pas. Iya iya. Sayangku, Dek Lia, cintaku padamu tak akan pernah pudar. Kayak lagu ae lah. Seumur hidupku engkau tak akan pernah kulupakan. Pancen satru loro. Ayo ayo Mas, Mas. Apa? Mang lagune? Satu rasa satu cinta. Satu rasa cinta. Monggo Mas Agus. Diselingi lagu engko guyonane. Ya. Karo suwunane Pak Adeku Dar mau. Omah. Omah gubuk iki sapa ra? Mang tak jumano Jawa-Jawa kabeh. Kowe iki iso tenan apa ora? Aku iso aku iki nek adol. Nek mbok kon menyeti gak. Monggo Mas Agus, ayo, satu Agus. Persembahan satu rasa cinta. Aku minta stringnya. Yo, karo keguyonan ya ora masalah. Ya. Yo, satu rasa cinta. Bukan ku ingin menyakinkan. Akulah cinta sejatimu.
inilah takdir yang engkau nantikan. Alah, ya Allah Gusti. Ora diinget noi lho. Liameh kemenye kliwat. Satu rasa cinta. Mas Nur, sebegitunya cintamu padaku. Buk jeru. Masa tekan buk jeru, Mbak. Ya. Satu rasa cinta. Kita persembahkan bareng bersama Fresh Music. Pasti asik. Kerja bareng bersama Guru Cukup Profesional Audio. Robot Shooting Production, terima kasih banyak. Oh,